Peluk jajan peluk. Kalau nembang ini nembangnya pas banget. Dan anak potong untung. Ya pancen wong gunung lah apa sih kowe? Ora kena jengkel. Anu barang asli. Kenapa Banjar Penepen gunung tante? Ya gunung nggih. Om. Nggih tante. Ya Om. Yo lho. Pak gede. Nggih. Tante Candy. Nggih Pak gede. Cobi nggih nembang najan aku bocah gunung ning Caringan ya. Endi, Bu? Ayo. Kita tiru Herman itu. Kalau kaya Bu Herman aja abdi dalam. Jajan. Wajanaku wajanaku malah hadir. Matur nuwun. Ugi salamipun buat keluarga besaripun Bapak Turut. Juragan. Bapak Turut. Ini Bapak Parto. Ini Bapak Parto. Ini Pak Muswari matur nuwun. Rawalo. Pak Parto. Pak Parmin. Sami arisan iki Pak Parto. Nggih, matur nuwun. Sing arisan penggemar dulu sing buka sinden bae. Nah, terima kasih Pak Muswari. Amin. Pak Parno. Parwan Rajagan. Mangga sing ajeng sami arisan. Arisan. Seneng sih. Jagung manis ki orang arisan. Pak Sudir hadir. Ajeng sami arisan apa mboten iki sisan? Ya kok ajeng sami arisan Bapak Ibu. Sinten sing dereng ngasok iki? Sinten iki sing dereng ngasok karo dikocok iki? Mali kocok pripun kocok. Ganti kenalan kan Olivan. Ya kaya iki mbok ah dikocok. Iya. Duwe to. Yo mamane botole. Ya. Terus dijengking apa ora? Dijengking. Oh, gue ya. Pelan-pelan dong. Pelan ah. Ya iya wong eno kocok. Sing metu Mbah Parmin apa Mbah Parno? Ya urung warisan kabeh. Oh, warisan kabeh dadi kan iki ya. Mangga kocok lagi mungkin sing metu kuli sinden. Ayo, siapa lagi yang mau arisan? Sang Idi. Nanti saya kocok itu. Nanti saya kocok Pak Samiti. Belum penuh ya. Belum penuh. Pak Sedir. Coba arisan. Terima kasih.
Asal warisan dijamin di luar. Asal sing ngocok enti dijamin di luar. Buat jagung manis? Ya. Di mangga, di matur suwun. Gareng daun? Nego enten sing asok mandi, mangga ampun dipotong tri. Matur suwun. Gareng daun, pripun? Sarang nggih gula sing mboten asok diparang. Pak Rasid? Pak Rasid? Pak Rasid harus dikosok Pak? Ya wis penuh ya? Hah? Dari Gunung Dakar? Berapa? Kolok? Gunung Dakar yang mau ngenteni bisa telung. Metor? Metor warisan? Hah? Warisan kawan ya? Tamari gue mas. Rina, Yuk. kaki bawor mania nih kak. Iya, Lakonnya arisan ya. Mangga Pak Ranto. Randa sinden Terus banget kok Pak. Pun medal Mbak Endi. Dereng anu asok sedoyo. Oh, dereng asok iki. Jeniki